Inggih Kanjeng Sultan. Kula ngaturaken kasunan arawuhan sami wonten ing kasokaran. Kanjeng Sultan dawuh ingkang sesami-sami nggih taklim kula ugi katur ngersanipun Kanjeng Sultan. Kula tampi ugi amundana dhumateng kegiatan Siwaraga kula sarta pahanani tentremipun negari Demak. Kados mekaten Kanjeng. Boten katalumpen Kakang Sunan. Terus taklim kula katur dhumateng sampun kula tampi rumaos bebek birawaning manah namung dumawah kosok wangsul Kanjeng Sultan Amiril Mukminin namung salam taklim kula kagem Kanjeng Sultan Trenggono. kula tampi sarta mugi-mugi saged dadosaken barokahipun para kawula ing Madinara. Namung saderengipun kula nyuwun gung wilosaya pangaksami menawi wonten keladuk lan kirang duga. Jaran panjenengan kekalih kula kepepundhen bini sepuh wani ngrawuhaken jalanan menika wonten bab ingkang kedah kula piremban lan kula nyuwun tetimbangan dumateng yen kekalih. Aturun Kakang Sunan. Bilih Demak nembe kemawon perang agung lan Kabupaten Panarukan. Nggih sumberipun jalaran Bupati ing Panarukan Tunggul Wulung boten tepi wajib pinangka saka guru dek adetipun negari Demak. Pawadanipun nggih krana kedadosan ing sampun kawuri. Boten kita rembak nis jenengan kekalih sampun pirsa. Bawanipun kula menika pengayoman ing pengangkah yen ana rembug ana perkara aja dindem. Mongko Demak sampun wonten paranatan. Ora kawula cilik, ora nayaka, ora bupati yen ana nek-unek ayo padha dirembug. Nanging menapa? Bupati Panarukan babar pisan. Nalika semanten kula utusan tumenggung proposal. Kula bektani purba lan masesa teng tegesipun kedah ngruda peksa Bupati Panarukan suwan. Upami piyambak penepat tartamtu kula ugi paring pidha nanging benten. Saya piyambak suwan malah boten. Tumapakipun Prabu Semi boten disuguhi wicara nanging malah disuguhi padudon. Sulayaning rembug dados perang. Perang magunduran prajurit Demak asoran. Malah Prabu Semi sakmenika dipun lebetaken ing Pakunjaran Kabupaten Panarukan. Wigatosipun Kakang Sunan kekalih menawi perkawis menika kula namung cekap kendel kemawon. Dipodo lan bupati lintunipun kae lho ratu ing Demak Bintara mung ngrasake kepenak lungguhe karo dudang-duding lan kawulane ngrasake enak ing gula segering banyu ora migatekake marang nayaka prajane lan andane. Ing mriki kula gadah pepuntut arampungipun perkawis menika kedah kula ingkang sumangkal. Jalaran menawi perkawis menika dipun kindelaken sami kemawon wonten tetembungan latu saplik mungguhe ngrapah yen ora enggak sirep bakal ngombe wara mboten wurung ngobar sirap ing kedatun Demak. Mila wigatosipun yen kekalih kula aturi lenggah kula sak tetimbangan pikantuk pirembagan ing gumathok lan kula kedah kados pundi Dik Sunan Kali lan Kakang Sunan. Untuk dalam sewu Kanjeng Sultan. Jengandika menika nyamatipun kawula ing Demak Bintara sapunika. Jengandika kasebat Amiril Mukminin pangarsa negara ing Demak Bintara. Monggo Demak Bintara menika kedunging agama Islam. Ukuwah lan ukuwah menika sami miarsa sanget.
ukhuwah umatiyah, ukhuwah islamiyah, ulama wal umarok. Ukhuwah umatiyah antarane umat lan umat kuwi kudu mat sinamadan, tulung tinulung, bantu binantu antarane kengrasuk agama Islam lan sakliyane Islam kudu rukun. Dene ukhuwah islamiyah, wong Islam lan Islam ya padha rukuna, ulama wal umarah. Ulama menika pangarsanipun agama, dene umarah menika pangarsanipun negara. Monggo jengandika menika setunggalipun umarah wonten ing Demak Bintoro. Tetelo tunggul wulung menika kebawah lan kaparentah wonten ing Demak Bintoro. Senajan to tunggul wulung menika benten budayanipun lan tiang-tiang ing Demak Bintoro, sedaya menika rak mawi kerukunan ingkang gumathok. Monggo ngersa dalem sampun paring pangandika. Menawi wonten perkawis menika kedah dipun rembak wonten ing sura bainahum, musyawarah kanggo golek mufakat. Kedahipun rak dipun rembak langkung rumiyin. Apa to karepe si tunggul wulung? Kok dhewekne kuwi wani mbalela ing Demak Bintoro? Sepisan rene jengandika menika sampun utusan dumateng tumenggung Praga Semi. Kanyatan boten saged mrantasi karya. Ampun ngantos jengandika menika maju ing palagan. Kula ibarataken jengandika menika satunggiling taksaka ingkang ageng sanget. Taksaka ingkang ageng menika boten sisah mustakanipun ingkang krida, namung ngopetaken petitipun badhe nggogrokaken swasana. Pramila saking menika Kanjeng Sultan menawi pamanggih kula sak menika rehning tumenggung Praga Semi sampun kapikut rak taksih kathah peranganing senopati, peranganing punggawa ingkang pantes maju ing medan laga. Syukur bagi menawi perkawis menika saged sirep dipun rembak kanthi becik, ampun ngantos ndadosaken peperangan malih. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Tulung tinulunga sira jroning kebagusan, aja nganti sira tetulung jroning dedosan keng anjalari peperangan. Pramila saking menika pamrayogi kula inggih kados mekaten kala wau. Patungut pancen menika ingkang kula kersakaken. Jalaran kula boten saged tumindak tanpa wonten pirengaken pamanggipun para sepuh. Menawi penggaipun Kakang Sragus Kanjeng Sultan Trenggono, udaring perkawis ana krampunganing perkara kinarya wonten pepuntaning pirembugan. Nggih. Ning mrai pirembakan menika mboten beto satunggal pepunton. Negara kudu nggunakaken satunggaling adiling pradata. upaminipun Kanjeng Sultan, yen negari Demak menika kok mung tansah tuwa dahulu ingin dipun timbulaken adipati penaran Tunggul Wulung. Kula niku mboten gumun, nggih mboten eran, nggih mboten kaget. iki menapa ngaten Kakang?
kedadosan menika mboten namung trima ing negari Demak. Zaman Joma-Jujo, Noma kuno, nganti negara geger, donya horeg, tangga tepan do platokan, do pacul-paculan. Menika sumber sing pokok awit saking harta, tahta lan wanita. Kanjeng Sultan Amirul Mukminin dadi yen Adipati Tunggul Wulung pun wani mancal tatake negari Demak. Kula mboten gumun jalaran pakartining Tunggul Wulung niku merga ana sing buntuti, ana sing ngubupi, pindhane jangkrik niku ana sing ngileni. Sinten sing dadi Pendhita Durna sing gene ngubupi? Niku mboten tiyang tebih. Nggih kalebu wali, kalebu kiai. Nak dideleng tata gelar lahir, ketoke meneng ning atine gembol kreneng, ketoke sedaket ning awe-awe, bluluk-bluluk bukan. Ketoke tunduk ning atine mbanggang. Lho menika piyayine. Iki yang duduk kok Kanjeng Sunan kan. Dalem sewu semune omongane kudus kok radi kelantur. Keparenga kula tak bawa rasa nggih Kanjeng Sultan. Oh, monggo. Mun sepi do flash delok. Dus Nggih kula Kakang. ya nuwun sewu ya. Iki nek ora selak batinmu kowe kuwi nuthuk lor ning kena kidul. Nuthuk etan ning kena kulon. Iki nek ora selak batinmu sing tok dumuk aku. Nuwun sewu. Iya. Kula dadi kiai kuwi wis pirang-pirang setahun. Nih, pirang-pirang tahun. Pirang-pirang tahun. Dadi kula niku pun apal maca kitab Al-Qur'anul Karim. Iya. Al-fitnatu asyadu minal khotli. Fitnah kuwi luwih kejem katimbang mateni wong. Ya Allah, ya Rabbi subhanallah wa bihamdi. Kakang kae jaga. Kae ana ucap-ucapan sapa sing krasa niku mesti rumangsa gane kakang kae jaga krasa ya mbok menawa ya rumangsani. Masya Allah. Ya Allah ya Rabbi subhanallahi wa bihamdi. Ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minad duni inna ba'doni ismun. Wong-wong kang iman, sira aja nduweni watak suuzon. Merga suuzon kuwi perangane dosa. Kuwi prasangka kang ala. Monggo kowe iki ya kiai. Kowe ya sunan. Sapa sing ora ngerti kondange Sunan Kudus. Munggah kaji lagi ping 9. Dadi munggah kaji lagi ping 9. Ya lagi ping 9. Ning ya nuwun sewu, Dus. Jengen kaji kuwi ana 3 perkara. Menapa mawon? Siji kuwi kaji timbalane Ibrahim. Loro kaji timbalane malaikat. Sing nomor 3 munggah haji timbalane setan. Kang angka 1 haji timbalane Ibrahim kuwi netepi saringate wong munggah haji. Tuladane nganggo mori 2 lembar sing tanpa dijahit. Gelem potong rambute. Nglakoni sa'i. Melayu saka Sapa tumuka ana ing Marwah. Ngubengi Ka'bah ping 7. Urang luwih kaya mangkono. Kuwi kaji timbalane Ibrahim. Dene haji timbalane malaikat. Niate budal haji kanthi tulus ikhlas ing ati. Delalah kersane ngalah temuka ana ing tanah Arab katimbalan dening Allah Subhanahu wa taala dijabut nyawane dening malaikat Israil.
wis kawilang mati syahid. Dene kang pungkasan kaji timbalane setan. Munggah kaji karo nganggo dhuwit haram. Niate munggah kaji bareng temuka ana ing tanah Arab iki malah kulaan barang-barang sing didol ning tanah Pulo Jawa. Tuladane kulaan sorban. Ning kono regane upamane dhuwit Jawa kuwi kok 5.000. Ning gone Jawa didol dadi 20.000. Bensine mundhakane. Lah nek ana kaji sing ngene iki jenenge ora kaji mabrur nanging kaji mabur. Ya apa ora? Rumiyin. Lho kok makin rumiyin. Sampeyan nak ngendika ampun waton ngendika. Iya. Ngomongnya sampeyan iku sedikit bicara ning sengak didengar. Lho kok iso? Lho wong sakniki gombal mawon mundhak. Iya. Numpak motor mabur mon bae mun akeh. Heeh. Dadi wong niku aja sumuci-suci. Aja resik kumresik. Dununge ning ngalam donya, alane alam donya, alam kebandan. Iya. Oh, sakniki rak kula kaya sampeyan. Sapa to sing ora seneng sugih? Sapa to sing ora seneng omahe apik? Niku wong sak donya niku bakale ngalami kabeh. Nek beda kaya sampeyan, Bedane. sebab sampeyan niku wali-wali mlarat ora sine. Sampeyan nak mboten percaya. Angger ana wong duwe gawe atik sunat, atik mantu, mesti nekakno pengajian. Pengajiane sapa sing dadi kiai? Ora ya mung Jabar Sodik, ya Sunan Kudus. Mergo Sunan Kudus kuwi ahli dakwah. Kuwi wae nyang-nyangan. Masyaallah. Aku ditekano pengajian ora 30 juta tak usah ya. Kaya ngono. Lho iya to, sebab ilmune ilmu pindhane mas. Oh. Larang regane. Kowe. Beda karo Kalijaga. Bedane. Kalijaga upama diundang pengajian paling-paling opane berkat kalau gedang setangkep. Kalijaga. Sebabe apa, dulur? Sebabe ilmune Kalijaga kuwi kaya uyah, ora ana ajine disandung, disempal uyah. Dadi ngelmumu kuwi barat ilmu mas. Donya Nek aku mbok elek-elek ilmuku ilmu ya. Wis ora apa-apa. Tak tampa tak syukuri. lagi dideleng figure kudus kaya Kalijaga sanae bumi langit. Iya, aku percaya. Nek ilmumu ilmu mas, ilmuku ilmu uyah. Nah, Nanging dipek pentinge penting uyah. alah kandha sapa nek omong sampeyan. Lah nek kowe penting ndi? Tetep penting Ora masih. iso penting uyah. Contone mawon, Contone piye? Piai Karang Sumber Kedok arep duwe gawe tandur. Nduk, rening sesuk duwe wong tandur ora di dhuwit, ali-alimu balekno entuk dhuwit turah dimbayar tandur. Rening sesuk ki wong duwe gawe tandur, Nduk, uyah mudol payu, ora payu. Bodor. Nanging tetep penting uyah. Mboten ngandel. Ora percaya? Mboten percaya. Iki tak pekno gegambaran sing nyata wae. Iki Bapak Parsum karo Bu Parti. Iki duwe gawe. Iki mesti nyugata tamune. Kanthi cara masak lan masak, iya toh? Nggih. Malah nyembelih kebo barang. Iki upama kelan kebo, jangan kebo. Kok ora diweki uyah, iki tamune mesti padha alok. Masak kok anyepe ngene, bondo uyah apa ora? Apa tumon wong kelan nganggo emas? Age ya. Tukono emas ning toko cong kanggo kelan. Iwak kebo. Apa tumon?
Oh, tetep penting nguyah. Mboten iso penting masih. Ora percaya meneh. Mboten percaya. Saiki aku tak takon karo Piyayi Ngledok. Mumpung tanggaku iki. Nuwun sewu nggih, Bu Ibu. Iki jawab tenanan lho. Nggih. Upama sampean niku ora nganggo mas setahun kuat apa mboten? Kuat toh? Lah nek sampean kuwi ninggal uyah setahun kuat apa mboten? Ya. Nek ngoten mas kalih uyah penting pundi? Ngerti. Penting uyah dus. Bisa ora percaya kowe. Iki jelas barane surat suka mesti tanggane. Ning nak kono durung mesti barane kae jaga. Hah? Mesti barane kudus. Jawab nggih Lur nggih. Uyah kalih mas niku penting pundi? Mas kalian udah. Oh jelas, jelas kita moto. Wong kene kelakuan elek, bukan? Terus, kowe kok ngelek-ngelek wong kene iki lho. Ya boten apa oleh Mbah Yudi Kang Pak. Kok ndak bot mas kok. Ya ngene iki lho. Aku ora tau apa. Terus ya ngene iki timbule ana ontran-ontran kiamat. Nggih, abane taun 2012. Ya. Wong do geter-pater. Do miris ndungokno warta nek taun 2012 kuwi bakal ana kiamat. Ning nuwun sewu sedulur. Niki kula terangke pisan. Jane niku mboten nonton kiamat. Kiamat niku namung tetembungan. Kiamat niku werdine kiai sing padha salah alamat. Kiai ora dakwah kanthi becik. Ngelmune didol. Lho gelem pengajian nyang-nyangan. Lho. Iki cetha nek kiai salah alamat. Ora dakwah, ora nggilut ngelmu ing babakan agama, ning sok-sok malah kala mangsa kiai padha rebut kursi. Kiai padha rebut palungguhan. Mongko lambange taun 2012. Tiangkane 212. Mongko 212 kuwi lambange Pendekar Wiro Sableng. Lho. Dadi sok taun 2012 iki akeh wong padha sableng, akeh wong padha gendeng. Mergo mikirno kiamat. Kiai sing salah alamat. Iki lho. Gambare. Niki malah Jawa kok sok wangsul. Masa balen piye? Nggih kali Joko niki wali sing maksiat. Masyaallah. Wali sing maksiat kakean dosa dulur. Nalika ana candra sengalane naga Slirawani adeke masjid Demak Bintoro. Kali Joko niki mboten ketok. Ora gelem sembahyang masjid. Lho lu mau apa? Kali Joko niku magawe tayuban. Gawe ning ketoprak. Gawe dalam wayang kulit. Ya Allah Gusti, Gusti. Tayuban dalam ketoprak niku kukume agama Islam kuwi maksiat. Apa nek kok ketoprak? Lho sampean delok niki dosa. Sampean delok niki maksiat. Dan sampean iso mati teng neraka jahanam. Nganti kula niku sumpah tuwa.
Anak putu kula aja do nganti ngetoprak nggih lho nggih. Ngetoprak kuwi dosa. So nek mati ning neraka jahanam. Banget ngetoprak. Ora ketoprak. Salah. Jadi ketoprak kuwi maksiat. Maksiat. Dosa ya. Dosa. Aja meneh kok ngetoprak. Ndelok ae dosa. Delok kan maksiat. Kuwi cadangane ning neraka jahanam. Iya omongmu lho, Dus. Nggih. Aja meneh kok ngetoprak. Ndelok ae dosa cadangane neraka jahanam. Lah bengi iki kowe kok ngetoprak. Wis ah. Bengi iki kowe kok ngetoprak. Kula teng mriki iki mboten ngetoprak. Golek gue. Nuwun sewu. Paitan ngeten iki pun dadi montor seri. Pun dadi sapi Brahma papat. Niki malah kula ndungu kabar Sunan Kudus ajeng wayoh. Masya Allah ya Allah ya Rabbi. Ape wayoh Subhanallah e. wa bihamdi. Bau tengen. Diserempet motor. Lah iya. Terus Kudus. Wong iki mbok disyukuri peparinge Gusti Allah Subhanahu wa taala. La ing syakartum la azidanakum wa la ing kafartum inna adzabi lasadid. Artinya apa, Dus? Aku ndukur lak dono aku. Ya apalah ora itu. Ana apa kok ora roh? Coba artinya apa? Lali. La ing syakartum la azidanakum wa la ing kafartum inna adzabi lasadid. Syukur sira marang Allah Subhanahu wa taala, marang peparinge, marang nikmate. Yen sira gelem syukur, iki bakal ditambah nikmate. Nanging yen sira kabeh kuwi kufur utawa ingkar, saktuhune Gusti Allah kuwi bakal peparing bebendu marang kowe kabeh. Azabe kuwi luwih lara, Dus. Kowe aja ngelek-ngelek perkara seni. Kabudayan Jawa, ketoprak dalang tayuban. Kuwi mung maksiate mripat lan maksiate kuping. Kabeh kuwi tinggalane leluhur kang wajib kita pepetri. Ketoprak kuwi amal makruf nahi mungkar. Contone wae. Ceritane mesti diwiwiti marang wong sing tumindak angkara murka. Pungkasane nampa rekoso. Nek perlu mati. Lah ketoprak kuwi dijupuk intisarine. Endi kang apik ayo padha dienggo. Mergo ki conto. Ketoprak gandrung-gandrung bloko iki kedino. Masyaallah. Kuwi ra sing elek sing tok enut. Nek sing apik tok enut. Iki kanggo patuladan lan bisa diterapke ana ing masyarakat umum. Dadi kuwi aja nyepele ketoprak. Ambak-ambak ketoprak ngene iki diragati. Panjenengane ingkang ngamenku gati Bapak Parson, Bapak Parti. Iki ora baen-baen. Upama sesuk mbok tinggal, iki padha karo kelangan sapi loro, Dus. Ning iki padha karo awak dhewe ngibadah. Mergo apa? Wayah kaya ngene kok iso ana wong padha melek. Ngibul marang masyarakat. Lho, iya ta? Ketoprak kuwi uga diiringi gamelan. Gamelan kuwi uga mawa makna, mawa surasa.